Allahumma salim wa salim mamani wafat ni wafat mamani wafali ni wafali mamani Allahumma salim ni wa salim mamani wafat ni wafat mamani wafali ni wafali mamani
Kang mulat aming ren singo parong pan podoru makso gajah metone ngurine macan gempong engah yon nogoro joeng kanan ereng singo mulat dre tresno pok marang awak ingsun jen setan lawan manungso podo kedep lawan teluh hantu bumi adiku di Arimbi ono wigati apa kakang Arimbo kowe tak sawang pirang-pirang dina mung tansah suntrut buayamu yen awan moh mangan yen bengi ora tau turu jane kowe kuwi mikirke apa anane aku yen bengi ora gelem turu yen aman ora tau gelem mangan kudune kowe ngerti kakang Arimbo yen adimu Arimbi iki lagi gandrung. Lho kowe iki gandrung karo sapa? Aku gandrung karo Panenggak Pandhawa jenenge Raden Bratasena. Piyayine gedhe dhuwur. Tur gagah pideksa. Atiku tansah tresna, atiku tansah moh ninggalaken Raden Bratasena. Eh, Arimbi, ana wigati apa Kakang Arimbo? Kowe kudu ning ngerti yen Bratasena kuwi anak sapa? Anake Prabu Pandhu Dewayana Swargi. Bapake dhewe kuwi sapa? Kanjeng Rama Trembaka. Mongko Kanjeng Rama Trembaka kuwi biyen sing mateni Pandhu. Lah kok kowe seneng karo anake mungsuh ki karepmu piye? Walah yuyu. Mbok kuwi ki mikir to yu. Kowe kuwi buta, buta ki ra seksi. Sing ga urip ki wis adil yen ra seksi ki jodhone ra seksa, ngono. Yen dewa ki karo dewi, yen hapsara karo hapsari, yen yoga karo sinden, yen dalang karo penyanyi, lho ngono. Gone iki wis dhewe-dhewe, lah kok kowe iki senengane arep seneng karo Raden Bratasena iki terus karepmu piye yu mikira kowe iki buta wedok lho bentukmu mrenges kaya ngono apa iso kowe kok apa ya Bratasena gelem karo kowe yu mikir sing seneng ki aku kowe iki adikku ora susah gambleh lambemu kowe lah wong seneng kok mbok penggak karepmu kepiye yo sak senengku. Ora kena menggak pakartiku. Omonganmu ora tak gubris, omonganmu ora tak gugu. Guna apa aku gugu omonganmu? Wah, kok keyel, besek diuntel-untel iruk pesek mareke mangkel ya kowe kuwi. Tulmu lawak aja dienggo jamu yo. Kayu jati nggo garan pacul, duwe awak aja lemu-lemu sok nek mati mesake sing mikul ngono. Wong kok dieleke kok ngeyel. Arimbi. Ana wigati apa Kakang Arimbo? Aku ora bakal mengestoni yen to kowe bakal seneng kalawan si Bratasena lan kowe dadi jodhone Bratasena. Aku ora nyetujoni. Tata Panro. Tata Kadiwisaya Indriaksa Sara Maruta. Palwana kana maragana
songong Samirono lan Warayang Pongko Bayu Wisian Pagulingan Limo Kakang Arimbo ono wigati opo Arimbi dadi Kakang Arimbo ra nyetujone kawan Arimbi sing bakal seneng kan Bratasena aku ra nyetujone mergo kowe anak musuh yen kowe nekat bergundung karepmu dhewe idep-idep aku kelangan ndok siji ora pupuk ya wis nek tujuan tak golekane dhewe. Lah dalah ana bocah wadon kok wangkale kaya mengkono. Ramdara ana apa Kang? Kretna Wadyabala saka negara Pringgandani nututi lakune Syarimi pikaten Wadyabalamu. Thank you.
Ponggir anakku Bratasena, aku anakmu tidak wit cilik wis ditinggal karo bapak, aku dadi bocah yatim nganti aku wis dewasa nyatane aku durung duwe negara. Wis bosen urip dening urip sing nandang rekoso. Kapan aku bisa mukti hanya Prawati mbau denda bisa gawe negara ngayomi marang kawula. Anakku Ngresena, opo pancen bener apa kang dadi endi kamu kula urip mumono wis ora ditunggone karo ramamu Yongger Sena, pancen kodrat uripmu kaya mangkono. Gandeng aku sing iso ngomong karo kowe wis sadurunge aku nyuwun pangapura kawan kowe Yongger, dene aku wong tuwa wong wadon sing ora bisa muktekke jroning uripmu. Iki mau kowe bar ngadep ana ngersane Kanjeng Wong ing Ngastina ya Kanjeng Wong Destarata kepiye Ngger Sena nggonmu ngadep mau didhawuh apa? Nggonku ngadep karo Adipati Destarata aku didhawuhi kon babati alas jenenge Alas Mertani Yawana Marta kon gawe negara. Yo mung lingku karo kowe Ngger kuwi Alas Gawat. Saben kowe mecak pitung jangkah, kowe nyuwuna karo sing gawe urip muga bisa kasembadan apa kang dadi setyamu Ngger Sena. Yo mung ngeling ibu yen nganti Alas Mertani Yawana Marta iku mengko dadi negara, kowe mbangun pasar gedhe yo Ngger jenengno pasar Gawa. Yo tak eling-elinge mengko sing kudu dadi ratu ini dadi negara sing dadi ratu sapa? Anakmu cacahe 5. Sing dadi ratu kudu kakangmu Puntadewa Ngger Ratasena sing tak rekomendasi, mengko ya kuwi si Puntadewa Ratasena kuwi kadangmu tuwa ya kuwi dadi satra kang luhur, ya muga-muga wae sedulurmu tuwa mengko bisa takon dadi pimpinan ana negara tanah Jawa sing diarani yuki Jawa Tengah gage magya maju Ngger.
dem prabalan ning ratri soso doro wis mandraka korian tan kuciwa memanisin manggap sri nateng salu sini woko sang jopro asih aglar neng cokro wolo wah iki sing diarani alas mertani Yowono Marto alas sing sakmene ambane kon babati dadi negara yo alas iki bakal tak bubrai